Kok ora piye? Lah ngono kuwi lho omonganmu akeh iki ketoke wong pinter nih iki malah bodho lho. Kok sing to Mas Mondol nun sewu awake dhewe diparing rejeki karo Gusti Allah, dititipi to. Lah gandeng dititipi karo pangeran, ya kudu diparingke karo wong-wong sing mbutuhake, sing uripe rekoso, uripe susah ngono kuwi. Sampeyan niku keliru malahan. Kok kleru? Lho sampeyan ngendika lek bondo niku mung titipane pangeran to. Leres. Lah ibaratnya ngaten mawon, misale sampeyan titip sepeda motor bakal dijimuk ora? Ya jupuk genah. Iki nek kula mboten saged mondok mriki tapi alhamdulillah ponakan kula menjadi santri putri di Pondok Ngabar kelas 2A. Alhamdulillah. Ustadae Ibu Sulfa. Hebat niki ponakan kula mondok teng mriki Mas. Wah, kula mlebet mriki gumun setahun jembleng serendeng. Kok ngoten? Gedung kok apike kaya ngene. Gedunge megah tur lantene ya resik tapi sayange namung setunggal Mas. Napa? Jedinge renek ciduke teng mriku lho Mas. Sampean sing ra modern iki sampean kabeh lak ngangge semprotan kae, ngangge shower kae lho. Shower napa wong mboten enten kok kula pipis bingung golek ciduk gak enek akhirnya ben resik ya tak celupne. Ben sesuk santri-santri nguras jeding ya ben kok. Tapi yang patut diacungi jempol malam hari ini adalah kekompakan dan keguyup kerukunan warga masyarakat yang juga ikut andil dalam memeriahkan milad Pondok Wali Songo Ngabar yang ke-64. Tepuk tangan sedayanipun. Wonten pantun lho Mas. Pantune pripun Cak Yuda? Sambel tomat ikannya sepat tambah bumbu enak rasanya. Cakep. Selamat milad Pondok Wali Songo Ngabar yang ke-64. Semoga jaya sepanjang masa. Amin. Hidup dengan ilmuwan agama akan barokah. Nggih, hidup dengan selingkuh kakean pola. Mboten bareng Mas. Mboten bareng mila niku. Wong niku teng mriki menika gudangipun ngilmu, pondokipun ngilmu. Nggih, nggih. Wonten dawuhipun man aroda dunya fa alaihi bil ilmi. Man aroda akhirat fa alaihi bil ilmi, man aroda huma fa alaihi bil ilmi. Enten Mbah Kyai lho nganti kleru sampean. Lho pripun to kula niki ponakane Sunan nih. Sunan sinten? Sunandar niki lho kan pakde kula to Mas. Sampean yo ngoten lho. Artinya Nek sampean ingin dunia carilah ilmu. Sampean ingin akhirat carilah ilmu. Kalau sampean kepengin dua-duanya donya dan akhirat maka penjenengan harus golek ngilmu atau tolabul ilmi, mencari ilmu. Niku lho Mas. leres. Wong tolabul ilmi niku nuwun sewu. Wong menuntut ilmu, wong golek ilmu menika hukume wajib. Nggih. Minal mahdi ilal lahdi. Pucet sampean gak paham sampean. Ambak aku anak kaji ya bingung lek ngono kuwi aku. Minal mahdi ilal lahdi menika tegese mulai dari lahir nganti tekan liang lahat kewajiban panjenengan lan kula menuntut ilmu utawa golek ngilmu. Nggih, mula tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina ngono. Lah, leres sampean. Ayo ngono to blekok moncerot. Melu usul tapi 750 to lolak-lolok. Wis blangkone kaya ciduk dawet. Lah yo dagelan laris iso blangkone gegeden lho. Iki lho jane blangkon model apa lho kok iso kaya ngene iki lho. Diuripne sik to. Iki meng omah ya wis pas. Lah kok tekan kene malah ngono. Kena angin buanter ning kene ndasku malah cilik. Wong kok iso aku wis ngomong akeh ngono mang kok kowe meneng ae iki lho rumangsamu piye lho kowe iki. Nggih. Arep kon ngomong apa nang kene iki? Lho, paling ora ya usul-usul apa kan aku mang wis ngomong, wis ngendika karo Mas Kangko, nek ning pondok Mas Cahya Kuntadi, Mas Cahya putrane Pak Sukron Suwondo, adike Mas Kalinggo Mas Kangko ya Mas Cahya Kuntadi iki. Iya, iya. Lek kleru terus nus ora tajak neh kowe. Mboten. Kan wis wawan pangandikan to aku. Lah mawon. Nek ning daerah kene iki ning Pondok Ngabar kene iki kan godange ngilmu. Iya. Mulane kewajibane awake dhewe iki pertama menuntut ngilmu utawa golek ngilmu kuwi wajib awake dhewe nggih Mas Yaya. Leres nggih. Kewajibane menungso ki menuntut ilmu utawa golek ngilmu. Ngono lho. Kowe iki omonganmu ki bener, tapi ora bener.
Lho kowe iki omong apa to kowe iki? Omonganmu akeh ning sing mbok omongno mau. Bener, tapi kurang bener, ora bener. Lho piye to cah iki? Balenono omonganmu. Kowe iki nek ngomong nganggo waton aja waton jeplak lho kowe. Iki ning pondok lho. Sing ngomong ning sarean ya sapa? Kowe iso nggelar kudu iso gulung. Balenono omonganmu mau. Manungsa ki wajibe menuntut ilmu, Mas. Nah, iki lho. Ilmu ki salahe apa kok mbok tuntut? Mongko sing kudu dituntut wong sing salah. Salah ilmu ki apa kok mbok tuntut iki lho. Berarti keliru. Ya keliru. Ora bener kuwi. Wajib awake dhewe menungsa urip golek ngilmu. Nah, iki lho golek ngilmu. Ngilmu apa ilang kok mbok goleki? Ngilmu apa ilang mau goleki? Menuntut ngilmu. Loh, salahe apa ilmu mbok tuntut? Golek ngilmu. Apa ilang? Kok angel ya Mas omong-omongan karo wong ngene iki. Lah sing bener ki lho piye menuntut salah, golek salah. Sinau ngilmu. Sing bener ki lho piye? Sing bener kuwi dikaji. Ilmu kuwi dikapakne? Dikaji. Lah carane dikaji Yo lewat ngaji. Weh, Lewat ngaji manggone ya ning nggon pondok pesantren ngene iki. ngaji. Ngaji ning nggon pondok pesantren. Weh menuntut keliru, golek keliru tapi awake dhewe mengkaji utawa ngaji ilmu. Wah, bocah rupane ki blekok moncrot ngene lho kok iso. Ora sampe moncrot ya. Kok iso rapat moncrot? Ya mung cemet ngono tok. Wong kok cengengesan rumangsaku iki luar biasa lho Mas Mondol. Ya. Awake dhewe malam hari ini para kiai sepuh sampun kepareng nenggani, para ustad-ustadzah kepareng lenggah, sedaya para penonton sedaya lenggah. Beteke namung napa to Mas ya? Napa? Wong urip ning alam donya menika lak sing digoleki namung telu. Siji ngilmu sing manfaat, loro sedekah jariah, telu putra sing soleh lan solehah sing iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tua, sing iso ndongakne wong tuwa. Nggih, sangune wong mati telu niku. Betul. Lah padha kalih dalu niki. Niki lak termasuk ibarate wong Jawa mastani kan nandur keapian utawa nandur kabecikan. Itu yang patut dicontoh, nandur keapian lan nandur kabecikan. Hebat Mas Mondol. Ngerti Mas kita? Katane ya ngono kuwi, nandur kebaikan, nandur kebecikan, nandur keapian. Apa wit mbok tandur? Nandur umume wit, kok nandur kebecikan. Lah nek kabecikan kudune ya dilakoni. Ora kok ditandur. Wit to piye mbok tandur? Ya ki omongane ya bener kuwi. Kebecikan ya kudune dilakoni. Dilakoni, awake kudu nglakoni sing becik, nglakoni sing apik. Lah ya sing tak karepne nandur kabecikan ki nglakoni tumindak apik ngono lho Mas Mondol. Apa wit mbok tandur iki lho? Nglakoni tumindak sing apik. Nah, mulane manut dawuh mbah-mbah rumiyin. Nggih. Ada sebuah falsafah dari mbah-mbah biyen yang masih relevan pada saat ini sing nek awake dhewe gelem goceki insyaallah bisa slamet donya lan akhirat. Napa niku Mas? Tembunge mbah-mbah biyen niku nak sapa sing nandur niku bakal ngunduh. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe mesti bakal nganggo. Niku falsafah mbah-mbah biyen yang luar biasa sebab menungso menika ngunduh wae pakarti. Hukum karma. Sing nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing sapa sing gawe bakal nganggo. Kuwi ora kena nggo patrokan kabeh. Kok mbok salahne terus? Lha kuwi ngendikane mbah-mbah biyen lho. Mbah-mbah biyen iki para pujangga sepuh biyen kok mbok bantah ki lho. Omonganmu ora kena nggo patrokan. Kok iso? Jaremu mong apa? Wong nandur bakal ngunduh. Lah nek dipangan wereng apa ngunduh? Lah nek diterak banjir ngunduh. Utang mesti bakal nyaur. Lah, utang mesti nyaur. Alah, tonggo kowe utang kok malah minggat. Ora nyaur. Wong gawe mesti nganggo. Lah, wong duduk kubur kae par tinggoni dhewe. Wong duduk kubur kae ra mungkin tinggoni dhewe, malah sing ra gawe lho teko-teko karep mlumah. Wah repot ngeten iki omong-omongan nek mboten sejajar SDM Mas ya. Mboten saged. Lah nek nuwun sewu nek panjenengan lan kula ibarate menungso lak menungso jangkep. Nuwun sewu nek kangge Mas Mondol, nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu kula buka niki lho. Lah dalah lho niki lho. Lho pripun ngeten iki? Pripun? Wong sirah kaya lato-lato. Ngawur. Lah nek panjenengan lan kula nuwun sewu lho Mas ya.
Cara menungsa niku kan saka sarandene badan pucuking rambut nganti pucuking jempol lak jangkep. Leres. Mustaka ana rambute lak mata ngemot barang sing tumata. Mulane gunane mata kuwi kanggo nyawang kahanan sing apik. Kuwi gunane mata kanggo nyawang. Alah, enek mata sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kayak enek matane ya ora kena nggo nyawang. Wah, iki gundul ki ya ngejak golek perkara kowe. Tak udun ana matane. Udun kena matane ora kena nggo nyawang. Sebab udun kae ora duwe kuping. Coba nek duwe kuping mesti iso ngrungokne barang sing apik mergo tugase kuping kanggo ngrungokne. Wajan kaya nek kupinge, panci kaya nek kupinge. Kok ya ora iso ngrungokno. Kaya meneng ae mbok celuki, jal nyauri apa? Weh, kok iya ya Mas ya. Oh, bener kuwi ya. Lah wajan karo panci lak gak enek lambene. Oh, iya ta? Coba nek duwe lambe, mesti iso ngomong, mesti iso ngendika sebab duwe lambe. Sumur kae lambene gedhe kok ya ora omong. Sumur kae ora iso omong mergo ora duwe untu. Lah, iki lho. Lah duwe untu mesti iso omong. Nek duwe untu, Iso omong. graji kae teko pucuk teko bongkot kae untu tok. Kok ya ora omong. Anane ra omong mergo graji areng graji cengelmu ngono. Lah, nasu. Nuwun sewu. Kula terus nih Mas niki. Lah susi mangkel ya aku ora. Graji nyapa Mas? Teko pucuk teko bongkot kae untu tok kok ya ora omong. Lah sebab graji ora duwe sikil, nggih ta Mas? Betul. Coba nek duwe sikil mesti iso mlaku, mesti iso mlayu sebab duwe sikil. Angger duwe sikil Iso mlaku. kae sing dilenggahi para Mbah Yai, Pak Yai kae apa kae? Kursi Sikile pira? 4. Kae kok ya ora mlayu kok meneng ae dilungguhi kok ya ora ngalih. Lah anane ke ora ngalih mergo kae benda mati. Lah Anggere benda mati ora iso lunga, ora iso mlaku. Nek benda mati, Ora iso mlaku. sampean roh sepeda motor, Ngerti? roh mobil. Ngerti? Nika benda mati menapa benda hidup? Mati. Lah kok mlayune malah banter. Anane mlayu banter mergo duwe mesin. Anggere Lah. nek mesine mesti iso mlayu banter. Mesin jahit kae ya nek mesine. Kok ya ora mlayu kok ya meneng ae ngenggon ae. Oh, ingah-ingih. Se. Kowe kanjeng le siswi. Wis santri ngendi to omongane kaya ngono? Omonganmu pisane kok encelegit to Mas. Rumah aku kok Aja kalah sak yuda. Nggih, kowe kan ngomong apa? Nek enek mesine mesti iso mlayu. Lah mesin jahit kae nek mesine ya ora mlayu kok ngenggon ae. Lah sebab mesin jahit lak dipancal, Nah, gitu Mas. iya. Apa wae angger dipancal mesti munyer. Apa wae nek dipancal mesti munyer. Apa ae nek dipancal Mesti munyer. ora mesti. Lah kok ora mesti? Bojoku ndengi tak pancal kok malah minggat. Mbok pancal pas apane lho wi? Tak pancal pas cengele. Malah minggat no. Lah ra minggat piye wong bojomu mesine ya bosok ae. Wong kok senengane srekalan lho wong ki ora oleh ngono wi Mas Mondol. Pripun? Iki ngerti ya. Mas Yoyo iki sapa? Ambak-ambak kaya ngono Mas Yoyo ki dadi dalang-dalang ki tugase mudal piwulang. Nah. Ibarate kawruhe wis akeh, kowe ki luwih enom tinimbang Mas Yoyo. Mas Yoyo luwih tuwa, kowe hormato. Wong ki nek tuwa kuwi luwih pengalaman, nek enom ki pengalamane kurang. Pengalamane luwih akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Dadi nek wong tuwa Luwih apik tinimbang sing enom. kowe roh Sengkuni. Roh Roh Puntadewa. Puntadewa ya roh. Sengkuni karo Puntadewa tuwa ndi? Tua Sengkuni. Sengkuni. Nah, kae apik endi Sengkuni karo Puntadewa? Apik pun. Oh iya Mas iya. Nah, nyonto Sengkuni lho. Nek lek buah, apa ya? Lah. Yen buah, anggere sing tuwa mesti legi. Nek lek sing enom mesti kecut. Contone pelem nek Nah. tuwa, legi, nek enom kecut, gedang nek tuwa, legi, nek enom Sepet. sepet. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Nah, Rungokno kupingmu kowe. Ah, kalah kowe genan. Kalah kowe. Wis yakin kowe? Yakin. Nek sing tuwa kuwi Luwih enak tinimbang sing enom. bojomu tau kelanjangan bong. Sik. Oh iso Agak tekan rono lho. bong iki lho. Sabar Mas, sik Mas. Pelem ya Mas ya. Ya. Pelem kan nek tuwek legi. Legi. Tapi nek enom kecut. Kecut. Gedang kae nek tuwek ya legi. Tapi nek enom Sepet. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, wis aja mbok bantah. Wis mesti ya wi. Iya to? Aku arep takon. Takono Mas. Bojomu tau kelanjangan bong ora?
tahu masak jangan bung. Tahu ora Mas? Ya tahu diakoni ya, tahu. Ya tahu to Mas, omahku Ngawi ya Ngawi Ponorogo ki imbang senengane jangan bung. Lah kae sing dimasake sing enom apa sing tuwa? Ya gak mesti sok-sok enom, sok-sok tuwa ya Mas. Ya gak ya ben rampal untumu. Ngene iki lho wong kok iso rumasaku ngono kuwi jenenge sadis Mas. Aja kulino ngono kuwi. Sik Mas Mondol rene tak takoni. Pripun? Iki lak ning pondok Wali Songo ngabar. Nggih. Dalam rangka milad. Nggih. Milad iki apa aja? Milad niku mingkem geketilat. Alah. Goblok. Aduh ngono. Kowe ora ngrungokne iki milad yang ke-64. Ke-64. Milad ki padha karo HUT. Oh, alah yo roh nek HUT. HUT ngerti. Ngerti. Diwaca piye? Hut. Kepanjangane Hut. Alah. Kok iso? Iso Mas Yoyo ing golekne kok iso. Milad iki padha karo HUT. Iya, roh aku. Lah ya HUT iki lho apa? Hut. Kepanjangane. Hut. Maksudnya hane apa, une apa, ngene lho tak tene kandhanane. apa ngono lho. HUT, H ki hari, U ki ulang tahun, T Tene tahun. tahun. Berarti hari ulang tahun ngono. Oh, berarti H niki hari, Une ulang, tene Tene tahun. tahun. Berarti HUT. hut. Alah. Wong kok iso bahas hadhut. Paling ora awake dhewe bersyukur. Pada malam hari ini yang ke-64 nek kula ngonceki gampang mawon Mas. Pripun Mas? 646 itu menggambarkan rukun iman ada 6. Betul. 44 itu artinya arah kiblat yang bisa diterjemahkan. Betul. Wong kitab niku enten sing tersurat, enten sing tersirat, ada yang tertulis, ada yang tidak tertulis. Tulisan sing tanpa papan nanging kena diwaca menika 4 yaitu arah kiblat. Leres. Ada timur, ada utara, ada selatan, ada barat. Nggih. Timur artinya wong urip hati-hati gunakne umur. Ah, iya. Umur ki mung sedelo, ibaratnya mung mampir ngombe. Leres. Nek wis hati-hati gunakne umur, baru berikutnya utara. Apakah utara? Sebaik-baiknya untuk menuju ke selatan. Nggih. Sela-selane uripmu gunakne kanggo selawatan ben antuk menapa menika berkah ridho lan syafaate Kanjeng Nabi merga taunana windanana gedhongana kuncenana wanungsa ning diparane mesti barat. Barat maknane nek wis bar kundur neng akhirat itu makna yang tertulis dan makna yang bisa dijabarkan. tepuk tangan untuk Cak Yudo luar biasa. Milad yang ke-64. Kowe ora paham. Bengi iki kan termasuk ya ibaratnya pondok ngabar itu sedekah rasa nggih to Mas. Dono rasa. Dono rasa utawa sedekah rasa nek mbah-mbah biyen ngarani wong sedekah kuwi ora roboh, Malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bathi, ora lokak, malah kebak, tuna satak. bathi sana. Paham kowe ternyata. Paham lo lele. Lho iya. Maksudnya wong sedekah ora roboh saya bakoh, Bakoh. ora melarat, Malah kuat, ora lokak, malah kebak, ora rugi, malah bathi, tuna satak. bathi sana. Masyarakat pun paham Mas. Nggih. Nek bondo niki titipane pangeran, titipaning Gusti Allah. Bondo mung titipan, mula kudu disedekahke, diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. sing Hebat butuhake. luar biasa ya ngono to Mas Mondol. Gak i. Kok ora piye? Lah ngono kuwi lho omonganmu akeh iki ketoke wong pinter iki malah bodho lho. Kok sik to Mas Mondol nun sewu awake dhewe diparing rejeki Nggih. karo Gusti Allah, dititipi to. Nggih. Lah gandeng dititipi karo pangeran, ya kudu diparingke karo wong-wong sing mbutuhake, sing uripe rekoso, uripe susah ngono kuwi. Sampeyan niku keliru malahan. Kok kleru? Lho sampeyan ngendika lek bondo niku mung titipane pangeran to. Leres. Lah ibaratnya ngaten mawon, misale sampeyan titip sepeda motor bakal dijimuk ora? Ya jupuk genah. Titip helm bakal dijimuk ora? Jupuk. Padha kalih niku, Gusti Allah niku nitipne bondo donya niku ora kon ngeweh-wehne ken ngopeni. Mengke nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Mas, bondo sing tak titipne kowe kae ndi?" Mun kula wewehne wong akeh. "Hayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa?" Iki piye to ki Gusti Allah padakne karo maratuwane le. Lho, titipan kok. Iki Gusti Allah ki pangeran sing gelar jagat Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Welas, Maha Asih. Ora pilih kasih. Lah tur meneh Gusti Allah mono ora sare. Lah,
nek Gusti Allah sare sing wani nggugah sapa? Aduh Gusti. Gusti nuwun sewu kula jelas nih. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? Paham. Ngene lho intine ae lho ya. Wong sing sedekah kuwi oleh rahmat titik. Wong sedekah oleh rahmat. Ya. Kowe sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah Bojoku. berarti sing oleh rahmat bojomu. Berarti kowe nyedakno aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso? Lah dientukno rahmat. Lho duh, maksude entuk rahmat ki entuk wahyu saka Gusti ngono lho. Lah engko anakku melu sapa? Oh malah dientukno wahyu. Lu rahmat wahyu nugroho. Widodo. Lah malah apa-apa. Slamet Mbiyuh malah Basuki. malah geleput no bojoku. Wah, Kaya sakmono mbane kok. kok ora paham iki jane paham sing tak omongne apa ora rahmat kowe iki ngerti apa ora jane karo rahmat. Yo ngerti. Iki rahmat sapa? Rahmat bakul bakso. Alah. Ngawur. Welasase pangeran kok iso cengengesan. Sakit rahmat bakul bakso. Sinambi kalane nganggur gliak-gliak waton kecandak gremet-gremet waton slamet. Leres, Disiapi mbak-mbak pesinden sing wajan. Nggih, patayat nih lho nggih. Wah, kaya grup Gandeng mriki niku anu Cak Yuda. Nggih. Lekangking gembleng para santri wan santriwati. Betul. Mila dipun kudang dipun dongaaken mugi-mugi dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin. Lagune ya kuwi alamate anak soleh. Siap. Dene ingkang nembangaken genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ingkang aslinipun saking Tulungagung. Nggih. Nggih. Lenggah napa kalih jumeneng Mas? Jumeneng mboten napa-napa. Oh, siap. Sing penting ora pargoe. Ha iya. Iya nang jumenengan nang coba kaya apa. Nggih, nyuwun pangestu, nyuwun palilah karo Mbah Yai. Ngono kuwi. Terutama karo Mbah Yai Ihsan kudu nyuwun pangestu. Ya, ngono kuwi kudu nyuwun pangestu tenan karo Mbah Yasin ora masalah, malah seneng Mbah Yasin. Ha iya ngono kuwi. Pak nyuwun pangestunipun nggih. Nggih. Kula ajeng nembang. Nggih. Mangdungane mugi-mugi mboten luput. Amin. Terus Lah lek mengukuri piye? Kowe ora perkara roke sing kedawan sikilmu ae lho kendeken iki ya. Lah kowe lek ngukuri pirang-pirang dina pesene seminggu punjul lho kuwi. Nggih ngaten. Oh. Walah. Niki- Alah wong kadung ngukur bae nyewa. Lho ora. mboten. Ngawur. ngawur. ngenten Rena, ya, Pak. suruh cempol. Ngenten ya, Pak. Pak, San- wah nyepeleke Pak. Astagfirullahaladzim. Londo ning PGS ora nyewa-nyewa. Kara padakne. Gawe dhewe to, tak kira nyewa. Nggone dhewe iki. Ngawur ae. Ngawur terus. Nek gua awak dinggo ya pas iki. Lah lek klambine mondol genah nyewa lek kowe iki genah. Nggih. Nyewa. Kok nyewa to Pak? Niki ngampil lho namungan mboten. Sewengi 750 iki Mas. Nggih. Ya nang diaturake sing apik alamate anak soleh oleh teman-teman Madangkara. Mangga. Ya Ndek. Alamate anak soleh iku papat badane Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Kiai Heru Saiful, Bapak Kiai Ihsan, Bapak Kiai Tolhah. Ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Ustadz Haji Said Abadi, Bapak Ustadz Hadi Wiyono. Sumrambahipun dumateng Sang Ketua Panitia Bapak Wahib, Pak Jainul lan sedayanipun sumrambahipun dumateng para alumni. Ngoten Cak Yuda. Nggih. Nggih. Ah, hebat saestu. Nggih. Ngene namung saged nderek ndedonga mugi-mugi kelak akan lahir dari Pondok Wali Songo Ngabar generasi pemimpin bangsa masa depan, tidak hanya berprestasi tapi juga berdaya saing, berilmu, beradab, juga berakhlakul karimah. Amin, amin ya rabbal Jelas alamin. pemimpin menika nek jebolan pondok jelas Sae nggih. mesti sae. Nggih. Wong minimal menika nggon keilmuan keagamaannya jelas mumpuni. Nggih. Minimal nggon ilmu pendidikannya juga mumpuni. Milanipun kalau seorang pemimpin itu berasal dari pondok,
tindak sapecak tembung saklimah mesti sarwa ngati-ngati mergo ngerti bener lan luput niku. Wah. Tur piyayi pondok menika nuwun sewu. Rata-rata menika ya mesti piyayi andhap asor anuraga, piyayinipun menika alus kebak tepo selira ngoten Cak Yuda. Leres pemimpin yang berasal dari pondok insyaallah akan luar biasa. Pemimpin niku nuwun sewu contone ibarate mawon kados dalu punika pemimpin pagelaran penjenengan ngasta dalang ateges pemimpin pagelaran dalang manggone ning ngarep apa ki yoga mesti manggone ning nguri pemimpin ning nguri enek dalang sing ning nguri dalang apa dalang kerusuhan ning nguri manggone ora ning ngarep kok iso lah karo sing demo ning ngarep dalang kerusuhan ning nguri ayo teruskan karo koplok-koplok ning nguri provokator. Enggak, ngene lho Mas Mondol ya Allah, kok gak paham. Maksudku seorang pemimpin iku ibaratnya kaya supir. Nah, nggih. Pemimpin itu ibaratnya kaya supir, mulane supir kuwi manggone mesti ning ngarep, penumpange mesti ning nguri. Semua supir mesti manggone ning ngarep. Supir apa wae mesti ning ngarep Mas Mondol. Alah, enek supir sing manggone ning nguri. Supir apa? Supir becak. Kayak manggone ning nguri, penumpange malah ning ngarep. Sopir becak manggone neng buri penumpangnya neng ngarep. Oh iya ya iya bener kuwi ya lah paling ya apa ki sopir ki nek gak neng guri ya neng ngarep wis mentok berarti enek sopir manggone neng tengah ora enek kok sopir neng tengah enek sopir apa sopir dokar kok iso loh sopir dokar kayak manggone neng tengah ngarep dhewe jaran terus tengah kusir terus guri penumpang berarti sopir yang tengah ngarep dhewe jaran oh iya ngarep tengah mburi jaran gawe kacamata nah kae ben lurus ben apa ki ben ora menggok-menggok ya to ora lah sapa jaran kok nganggo kacamata ki nyapa kae ngono isin lah kok isin gawe kacamata gawe sepatu kok gak gawe celana oh akhirnya isin nganggo kacamata ireng. Wah pancen yo angel omongan. Ngeten-ngeten nuwun sewu nggih Mas. Ngene lho Mas Mondol, pemimpin ki ibarate kaya imam. Ngono lho. Iya ta? Pemimpin ki imam. Al-imam imadul umat. Pemimpin itu adalah pelayan umat. Mulane imam ki mesti manggone ning ngarep. Ora ana imam manggone ning nguri. Tiap salat imam mesti ning ngarep, nguri makmum. Paham ora kowe? Ya ora mesti. Lah kowe ora tau ning masjid kae ketara nek ora tau nglayat malah. Hubungane apa karo layat? Ora tau takziah sampean iku. Kok iso? Ngomong nek mesti imam kok mesti manggone ning ngarep. Ya ning ngarep kok. Ketara sampean ora tau takziah, ora tau nglayat. Lah kok iso? Lho nek wong nek tau nglayat, tau takziah, kowe tau salat jenazah ora? Tau salat jenazah. Lah, kek ngarep dhewe sapa? Oh iya, iya. Ngarep dhewe. Berarti ra mesti ya imam iki manggo ning ngarep berarti. Berarti ngarep dhewe apa, Mas? Ngarep dhewe jenazah. Terus imam terus lagi makmum. Berarti ngarep dhewe. Ngarep dhewe jenazah. Wah, nek cara niki nuwun sewu nggih Mas nggih. Cara kon milih awakmu ki cara dadi pengarep karo dadi manggok ngguri no milih dadi apa? Ya milih dadi pengarep. Ngarep dhewe. Ngarep dhewe no. Wah, jelas wis pantes awakmu dadi mayit. Pantes nggih. Pantes ta pengen manggok ngarep dhewe ya berarti mayit kowe berarti. Aku ora mayit. Lah kowe ki apa? Aku calon mayit. Oh, wong kok ya kabeh jenenge wong ki calon mayit. Tapi kon awake dhewe ndonga sing apik-apik khususé kanggo pondok pesantren Ngabar kene. Ngono ki mencetak generasi santri yang luar biasa. Amin. Lan rumiyin menika ing Ngabar mriki jatosipun asring wayangan. Ning ki ngono apa kok dangu mboten wayangan pancen fokus untuk pembangunan nyatanipun kawontenanipun gedung-gedung wonten ing Wali Songo mriki nggih hebat kados mekaten, mewah megah resik kaya mengkono. Lah gandeng ripalunggani sampun longgar, gelar budaya nyatanipun ingkang kepareng rawuh semanten katahe, klebet ingkang wonten Jawi ingkang lumantar layar nu kathah sanget ingkang kepareng saestu luar biasa tumplek-blek masyarakat Ponorogo dalu punika mirsani pagelaran wayang. Awit nggih nuwun pangapunten nalika duk rikala rumiyin wayang menika menapa menika damel syiar agama Islam lumebet wonten ing tanah Jawi
punika lumantar para wali. Leres. Pun pas pun trep menawi pondok utawi masjid menika nggelar ringgit utawa wayang. Wong wayang menika jarwa dosake wajib sembahyang. Ringgit niku njeng Sunan Giri sing nganggit. Leres, mila saking menika pun pas pun trep malah kepara niki wau panitia pun rembukan. Insyaallah tidak hanya setahun sekali, wayangan badhe dipun gelar sebulan sekali. Nggih. Kuwi sing ngomong sapa? Sing ngomong bakul-bakul niku. Ya nggih, insyaallah setahun sekali mungkin mesti badhe gelar iki. Amin, amin mugi barokah dayanipun. Amin. Sakmenika gentos Dah komplit. Mbok wedoki kuat nyoro ora mbok wedoki sian. Dereng kuat aduh nggih ngapunten nggih. Wah, Bu Kesi lagi rumba-rumbu. Badanipun kirang fit. Nggih. Niki enten pamundhut nggih. Dari Harimau Tenggara. Lagu orek-orek Kedung Banteng. Wah nggih. Ugi saking Toko Nur Zainal nyun lagu pepeling kagem pemuda-pemudi ngabar lan sedaya ustad lan ustadzah. Nggih menika nggih. Mau pepeling sampun sakmenika orek-orekipun. Oh ngaten nggih. Siap. Nggih. Jenengan piyai kalih ingkang jogeti ingkang nembang niki warang. Oh nggih. Siap. Saurunge dijogeti ya disabetno sik tung delang tante tak dek ngene kae. Monggo nggih. Ya diaturake Sinten sing nggih. Siap nggih. Monggo diaturake. Orek-orek cok dados. Yuk.